Sapa nambangi nyawa mumpul sing dhuwur 1 2 3 hop ngenteni mesti iya ngenteni kondang saya biantar drame kenapa apa tuh dramu dhewe to yan eh dhewe kok ayo saya biantar ora apa-apa le ora jebol kok tuku neh tenang wae beres pokoke tenang Mas Yanto ditake Ayo Pak, kok nyeket nyopo tuh Pak? Apik ya, ngene Pak Sarno ini biasanya pelem asli loh. Iya, ini gawan kajang rumah saya. Yen memajang Mas Badak. Ngomong karo Mas Badak goyang dong. Ayo Mas Badak. Pak Sarno iki kasembadan tenan. Tenan kok Cahayu. Saking no seneng-senenge. Iya. Putrane gelem sunat. Gelem sunat. Nggih. Tuku celana ning Jatiyasa. Aduh men to, Ger. Parikan. Oh, parikan. Tuku celana ning Jatiyasa. Iya. Mugi Pak Sarno panjang yuswa. Amin. Tuku benik. Tuku benik. Neng Wonogiri. Neng Wonogiri. Mugi Bu Ani. Iya. Tansah kathah rejeki. Alhamdulillah. Warga pundi mriki? Talunan. Talunan. Tuku. Apa ya? Lah kok bingung. Talunan. Tuku. Selepan. Iya. Neng Waduk Mulur. Neng Waduk Mulur. Mugi warga talunan tansah panjang. Umur alhamdulillah. Aku mung batin lho Mas. Batin piye? Pak iku ora mumet ya. Lah kok iso. Tak tau jembalek terus ki. Nek kuwi jasa iki balione kwalik lho kok ya. Mumet ta wis. Tembang. Wae. Masak watos ngono to Pak Wipa. Enggak. Mas, Nun. Aku ndek parikan meneh. Parikane apa? Tuku wedak. Iya. Karo tuku klentreng. Iya. Mas Badak yang paling ganteng. Digoleki sing badak iki sing budi to ora ngono nek penasaran to ya mangan tak kenal mangan tak sang. Mas Badak. Mas Badak. Mas Badak. Mas Badak. Udu to. Hah? Oh. Oh, badak tuh malah tukang parkir toh. Oh, alah. Oh, alah diapusi banget. Tak kira, tak kira nak Karang Taruna lah jebule tukang parkir. Parkir. Oh, oh Mas Ipul. Iya, Mas Ipul. Mas Ipul, hai. Yo, Pak Cito. Pak Cito. Tung tung. Tung. Blek.
Yes, yes. Mumpet sing nyoteng. Tadi saya mau saya jalo, saya ngadang ya kudu tekan kene. Saya ngadang ya kudu tekan kene, wong sing jalo saya ngadang. Oke. Ye, Pak Des, yo Mama. Sehat, Ge. Sehat, Ge. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ge cekecaken ge budeng ya Allah. Dalem. Bawang, sambal bawang, tempe goreng. Ge siap. Ge, Pak Des, alala. Ya, terima kasih ya. Iya. Oh jangan duduk. Oke siap. Monggo nggih. Nggih. Ngersakaken lagu. Wis sampala teko kene Mas. Rombongan rene. Halo Bude. Aduh lain. Dek, genine sugo kok lain. Iki nek bleki kaya ngene iki gayune kayune ora garing to iki. Oh. Oke, nggih. Siap. Mangke joget bareng nggih. Ngeten nggih. Mangke joget kabeh nggih Bude nggih. Alhamdulillah nggih. Oh, lambe salat cayu. Dadah. Halo, Pak. Nggih, sehat Pak nggih. Alhamdulillah. Endek. Iya. Aduh. Bokongku diruwemet mbok de kene. Panas udan. Udan panas. Panas-panas. Diudani aling-aling aling-aling capek gunung tungjet tungjet nelung nelung tari nulukang dong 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 masih pul masih pul alhamdulillah. Oh, masih pul. I love you. Iya, ada lelaki lain yang ku cintai selain dirimu. Tegal reda seireng nadyan wis tuwe. Ije ngaji mempeng. Nanti lemas. Keyong. Keyong, keyong emas. Kendil deh. Kok ceremende padahal sinden ceremende ya lenggah ning kono lho. Sendi. Lah kae jenggrus kuwi. Siti Sabina. Wah, elok Mbak Yoko kae. Elok. Panas udan. Reok. Kudu reok. Iya. Iki nggone Pak Sarno kudu dipol-polke. Dipol-polke ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya reok, Kang. Reok. Reoke lanang apa wedok? Lanang. Lanang. Oh iya. Total ngriyoki total. Total kaya ning kaset-kaset kae. Nenggon kaset-kaset kae. Heeh, ning kaset. Lah niki nek golek dulur dhewe lho, Nduk. Ora masalah. Iki syuting karo San Malah iki kok nak kasih kasete dadi sing delok sak keluarga. Heeh. Lah terus apa ya ora kewirangan? Ora apa-apa dagelan iki kudu randeni. Apa ratus kemaluan aku? Ora apa-apa. Lah terus arep-arep mbok kapake? Ya reoki dadi apa jenenge? Sik nganggo pentol ngono kae iki total ora klamben ya ora klamben. Oh, ora klamben. Oh iya. Jenenge wong reok iki total ambek anggone sedulur, ambek anggone wong liya. Iki kudu total. Ya total. Kowe nggawa pentol lho? Pentol iki pentol. Kae lho. Iki kaya pentol ya kursi tok-tok kok ya. Ya tinggo. Karepmu karo kepiye lho iki kok? Ya total ngono kae lho. Iki iki pirsani iki mbok dheku kabeh lho rumah sakmu. Ora masalah kaya mbok demu iki. Lah nyatok kapake ngono lho, Pak. Total. Lah total ya total kok mbok udali kaya ngene iki. Weh, takok Mbak Lastri, Mbak Siti, Mbak Lesti kae jenenge nang ndi-ndi iki total ki ngono kuwi. Masya Allah, la ilaha illallah. Dadak merake njunjung sing joget apa dinding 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 ding. Oh lah kok celuk tenan iki bocah iki. Iki sit iki piye sate sit iki sit. Iki piye radimu
wedok iki lho lha kok dipirang-pirange. Hei, ora apa-apa. Ngene dulure. Ngene dulure iki koyo ning nggon kaset-kaset dhisik kae lho, Yan. Lah ngono kuwi nyambut. Eh, Pak iki pekok apa piye to Pak iki, Pak? Lha iki kok iso dudani nang kene iki, Pak. Hei. Kusluk tenan iki. Iki nyambut gawe total, Mbak. Mbak Siti rene yo, Mbak. San malah. Eh wis. Lho kok iki harto copot lakon kusluk kok piye kowe kaya. Jenenge ngono ki total ya, Mbak. Lho, total nyrimpet-nyrimpet ti. Ngono kuwi. Eh, Erik Siti. Siti. Kayu besar goblok. Hei, iki bokong barang mbok klothok iki piye iki? Oh, lha iki jaya pentel. Lakon kewirangan ten. Senang, senang. Ora Pak Baturi kewirangan kok kesenengan rumah saku kok. Wani yo, Mbak. Ora apa-apa. Aja bodho ndelok ya tulung please. Rombongan diem tetep di situ. Kita asli ini Walen. Panas udan. Udan panas. Panas. Aling-aling. Gomik. Caping gunung. Maksudmu? Ngangkati penyanyi sok sitok duncal ke kono. Duncal ke? Sawah kono. Sing ndi sik? Nyarah sing ndi? Sing ciri dhewe. Lesti. Semono lah tetep griyeng to aku kok ya. Ndok iki. Ya jajal, ayo mapan kene. Lu, Roji. Senok genti apa piye? Tri, Mas Tri. Ya Tri. Ayo. La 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 la. Maksono Mas Dino Dino. Thank you.
engko sik, kowe arek kok tumpak ngene kok kira bateng apa piye? Pemangsamu kok. Iki juragan lho iki. Kok numpak ngene? Ya sale to. Cuek. Enggak. Wes ya. Yuk kowe wae. Sing gedhe kae kuat ora? Payo. Anu iki bar babaran aja anu banter-banter. Iki kuat apa ora? Lek sarno nek no, angkat angkaten ya. Ora apa-apa. Iki kuat apa ora? Gian iki engko. Ayo. Kowe mbok aja ngono kuwi yan. Lah kene mosok mbok lus-lus. Lah iya ora ngono kowe iki burine puno. Aja mbok ngonoke lah nek mburi kok ngonoke mburi yo meri atek. Arep yo meri ta. He. Lah mburi dingenek-ngenekke lho. Lah kok kami sol-solen yo jajal. Sik. Lah kok kowe seneng demoki sik mburi? Nun. Lah sik ngarep ora nek to. Ora resiko kon. Satu, dua, tiga. Semene iki abotirani pokoke dosa to iki. Rodok nyingkira kono tak tokke katiasan. Angkonge sik terno. Shalawat. Angkonge terno sik kocok. Shalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Turgo mendak sengkolo nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang butuh. Puk lipak-lipuk endeng sing kaya kapuk. Shalawat. Yo. Wes arek kok ngono. Mbokmu ku nek golek dhuwit ki ya kaya ngene iki nek aja njaluk jajanan mbokmu. Eh jajan kok sedina 50.000 ki lho. Lah ya kok ora mangan resikone dhuwit iki ya. Nggih. Anak papat lho tepan primu medas. Lah ya kok iki ora kok tak omongi. Kok wong wedok nek metengan to rumah aku. Meneng sik. Piye? Tak kandhani. Piye? Kira-kira anak papat kabutan. Heeh. Geceken. Oh kok kira pitik. Nadian waton sarato lanang
anyo. Ya le, ngeriak le. Bane. Ini ya isi senuk mata. Aku mata kok kudanil tak ini rumah saya. Ini Cahayu, talunan ki wargane Islami. Islami. Iki caping gunung ya dibalik ning wangsane diganti lirike nadane diganti nada Islami. Ganti Islami. Ngaten nggih? Ya kowe ya dandan sing muslim. Masa Allah, Yan, masa. Iki sing arep anu mengucapkan Islami anu Mas Yanto. Mas Yanto. Lah kowe nek nang mahku gawe mendem dek. Iki nek enek dulurane kene aja ngomongke. Lah nek tenanan lho. Oh, boleh. Agar nyamaku mesti gawa gendul. Lah. Tak gendul sini sebut kayak gitu. Ayo padha salat kanggo
ne buane iki ket mau. Ora lara. Pas awake teko masih sak yahene ya, Nduk. Teko lunga, teko lunga. Apa modho teko ngono gedhe ora lunga-lunga ngono piye ya? Ora apa-apa. Tadi melumpuk. Muntel ning jero iki. Dek sapa Mas ponakmu? Dek Dani. Dek Danin. Dek, cita-citanya mau jadi apa? Jadi polisi mantap. Lho ngono kuwi dadi wong tuwa iki. Nang anake ngono iki cita-cita iki polisi. Lah anakmu kata tak cita-citamu sampeyan apa, Le? Apa? Tukang parkir. Tukang parkir mbakmu. Gak apa-apa ya, Mas. Apa-apa. Parkir ki yo etuk duit sing akeh. Etuk duit parkir ki elok kok. Elok, glo, glo, glo. Woi, iki mesti tak ngulatke mboke iki. Iki ya lagi. Kowe iki ora mudeng. Lha nyak anake ledek ki yo ngono kuwi yo jogete ngono-ngono mangsamu ki. Iya. Dadang sing bagus-bagus dhewe, sing gandeng-gandeng dhewe, sing gedhe nyogok boke. Piye-piye. Sing gedhe dadi pegawe. Lah yo kok seneng karo mbok iki maksude tresno gemati. Kowe ngono. Ya. Kuwi apik banget iki anggere minggu tak jak nyang Bangjo perapatan iki kudu tuku kan. Ngemis. Lumayan lho, Yan. Ngariak. Ngono apa sing ning omah. Pokoke Dik Denin, ngono to, Mas? Dek Denin, muga-muga apa sing mbok gayuh iso kecapai ya Le ya. Amin. Bocah kok bagus. Syukur bisa. Bapak iki ketunggulek nyuting lho kok udunte entek ngenes. Ora diangkep ki entek dhewe lho kuwi mongke. Lah untungna ora ngeropok. Apa ya entek kok. Lah saking nonton ledak iki. Upama ngeropok ngulak ketok mesti atutu. Kocelok. Setoyo, kose anu Pak Sarno ngersakaken lagu napa mumpung nimbali kanca-kanca. Monggo Pak, Bu. Napa? Anu apa memori pacaran riyen napa, Pak? Ngersake pake jare. Napa lagu napa? Mboten sang bayar, gratis. Napa, Bu? Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kok iso Sri Tanjung iki lagune kepiye? Ngerti ya kowe rene ora janggo campur sari. Lah ngapa? Gua ketoprak. Jaluk Sri Tanjung. Ora. Maksudnya bu iki Sri Tanjung Gunung. Nggih, makane dipun pinangani setunggal pokoke. Menjaluk ketaprukan kok rumangsamu. Matur suwun. Karena ada sampe dipun aturake.